menungso parang tetanduran ngangge busana kang kuning pratandha kaya podhang binoreyan yen sinawang kaya mas cinangkling yen dimuluk dewa daru lelaku ngangge busana kang ireng pratandha menika saking alam kang gawa ngangge busana kang putih pratandha wateknya suci jaya jaya wijayanti sapa kang kerajaan bakal ketrajan sapa kang ora bakal sirna rawi rantas Gusti kawula mulya ini kemanten pun ngantos nyandung Sukowo ananging nyandung cepaka sarine kang mulya para sesepuh para aji sepuh para pengembang pembalip praja para rawuh Gataruna para kadang ruang Sinoman Yodo kinabukane hari punika kelenggan tepat wonten griyanipun Bapak Kapten sekalian dinten Kemis Pahing tanggal 6 bulan 11 tahun 2020 panjenengan malang-malang putri kanthi asih santi mentak tebur mimpang astuti mangayomi bawana langgeng Gusti kawula mulya ini kemanten pun ngantos nyandung Sukowo ananging nyandung cepaka sarine kang mulya para sesepuh para aji sepuh para pengembang pembalip praja para rawuh Gataruna para kadang ruang Sinoman Yodo kinabukane hari punika kelenggan tepat wonten griyanipun Bapak Kapten sekalian dinten Kemis Pahing tanggal 6 bulan 11 tahun 2020 panjenenganipun Bapak